jarat teji taun nono windono pantene ning pojok ing tresno bebasane mung katon semuae Bang Ambon selamat malam Sodakohnya terima kasih amin. Yang punya wilayah betul yang punya kawasan iya Jalan Reformasi so ayo Mas Budi masih bersama PJP Nusi di kesempatan malam hari dalam rangka menyambut 1 Muharram 1447 Hijriah yo ayo kudu disersik to. Oh dijegrek. Jangan khawatir, ini bos ayam. Bos ayam toh ya Allah. Ayo Bunda stasiun. pisan ketemu tak untapake seliramu pamit aku pamitmu balik neku nopo
Sik gantian Mas Kembar, gantian Yang Mas mana, Kembar. yang mana, yang Ah, gantian Mas Mas, Kembar. ayo, Mas. Mau Mbak Kembar saiki gantian Mas e. Piye? Ayo tak enteni. Heeh. Pokoke sak tak dinteni sak apane? Lho siji. Sak loro. metune Ayo to, sak ya. metune pokoke ora meturan, ora ndang mangkat. Ayo. Ayo. Kek. Ayo lho Mas. Heeh. Heng. Alah, arep yang stasiun aku lho Mas. Harus sadar. Parkir ya niki parkir ning stasiun. Nek ora bar, ora ndang ora bar iki ya. Gak mandek kae ning stasiun. Nah, apa ki Bu? Matur Matur nuwun Mas Kembar. Berkah barokah selalu buat Mas Kembar. Sembah nuwun. Nggih. Iki sawarane langsung diborong. Jarene Mas Kembar nek kon joget Isin. isin. Ya mending ngono kuwi ra joget tapi mbayari kok ya. Mas Budi gimana Mas Budi? Mas Budi mosok kalah sama Mas Kembar. Mas Budi. Ayo Mbak Dari. Ayo. Siap. Stasiun saksikan bisu siramu eling aku kotormu tak Gimana Mbak Dari dibonusin? Dibonusin sekali lagi masih spesial buat keluarga Jonopati. Mas Budi gimana Mas Budi? Pangambon. Sekop. Asik, Badari Margon. Sepiting ati Mas Waki, nalikane ing wangi kuwi ora krasa umetes ning pipi duh wong ayu kapan bali Ayo Mbak Ici. Mbak Ici. Mas Kembar, Matur nuwun. lagune tanduk napa melih? Tambah napa melih? Iki 500 soalnya. Heeh. Wira. Wira. Terus apa lagi? Dume. Dumes. Udah. Mbak Rani apa lagune Mbak Rani? Apa? Apa? Oh, ntar dulu. Ini Mbak Rani, Kopling. Mbak Rani masih nunggu bosnya. Oh masih nunggu. Mas Budi lagunya apa Mas Budi? Iki bosnya atribut kejaksaan. Pokoknya Nanti sih, ramet tuh ya bangetan. Ayo Mbak Mas Ica, Budi. yang kumpul di sini bos-bos semua Oh itu. iya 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 iya. Nanti perkenalkan ya. Berarti ini Iya. anu Mas, stasiun Tugu tutup, sampun Tutup. cekap. Wah, nggih. Matur sembah nuwun. Stasiun Tugu ing tandi saksikan bisu moga-moga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu moga-moga sliramu eling
naksir kowe apa kowe
Sumi-sumi pancen ayu pancen ayu kembang desa asli boyo lali Sumi pancen ayu pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palo Bebas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu pancen tresno cepet monggo Mas Dodon marang wong tuaku monggo Pak Detri ayo sekarang saatnya sesepuh PJP pada turun Dik kowe pancen ayu pancen ayu kowe guyu nang sampe atiku wis ana rong minggu nolong minggu tak simpen ana jero dodoku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palo Mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku diriku nggak milu-milu loh. Yuk silakan untuk berjoget bersama PJP. Pak Wanti monggo. So. Biyen wis tak tukoke ujug tali sak kotake saiki telan kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lan kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi nggonmu goleki tali kota Malah karo priasa
Nduk. Mongsane dhewe Kangmas aku basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngamarake pasti bali Kota niki tak simpen tekaning pati tapi kota saksi tresnaku kang suci. So, PJP Nusi. Oh, ayo, amel Mbak Sri joget. ayo coket Rani, ayo, ora semangat Rani, siapa namanya Mbak Rani. Rani So, ayo ayo. Dek biyen wis tak tukokke ujud tali sakotane saiki lah kok ilang saklirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 6.000 aku ijo kates cari kowe melu aku lah kok layu opo kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi nggonku goleki tali kota. sabar ya mas Oh, Nduk. Ayo Pak joget. iki mas taline Hey, hey, Bebek pagi so.
ini ya biar kecil jogetnya paling lama loh, paling tahan. Jogetnya cuma gini-gini tak. Ayo. Kita goyang lagi bro. Oke. Ayo kasih tantangan. Ya. Ini Habisin, habisin. satu lagi Tante Dari. Asik, terima kasih. Joget lagi. Ayo Mbak Rani, ditunggu. Asik, asik, asik. Oh, salah Mas Kenzi. Terima kasih. Dedek Kenji nanti joget lagi. Siap dikuras. Siap. Mas Tri mau nyanyi duet. Mau nyawer aja. Oke, Tak pasrahke, donatur. tak pasrahke calur wae nek kan kaya ngono kuwi. Oh, pergi. Kang Mangs wong bagus tak jalo ojo selekang tresnan pancen tresno kuwi ake pacokan wis ayo Go. Ayo Mbak Sri. senadyan dunya rapi sunompo bakal tak joko yen durung tapi samrengang kuwasa Kang Mas mesti kanengati dong aku siji tresno iki abadi tiba-tiba ning asmara kuat hati angkatku Astri apa tresno tatane kenang saking jebul tarewangi tapateni layan tresno kang Ayo yo teko rene ora kene. Tadi suruh teko kene ayo. Lho lah bodoh teko kene. Terima kasih.
bane pecah meneh. Ya, ditunggu ya. Ini yang punya siapa Om Benjo? Ini yang punya Mbak Harni, bosnya Pasar Induk tadi lo Mel. Yang punya Pasar Induk. Betul. Lah kowe dilunasi mau nggih utang kuwi to? Oh iya. Heeh, karo pria idaman loro mau to. Oh iya. Aku sing nampani lho. Loh, Ica sing nampani ya bener nek dhek ora krasa, Cak. Yen aku kangen suaramu, bisikno tambang manismu, terus kaya ngene ning uripku, terus sayangku. Rono sing ngalang-alangi, ra ono sing Tepuk tangannya mana dong? Feeling ning ngalenku mung kowe, sing paling ngerti aku iso nampa kurangi aku. Senajan mung suaramu ngadep di hati, tapi janji. Ayo buat Karang Taruna, Karang Taruna MT 017. Iya. Yuk, ayo Mas Bayu. Mana Mas Bayunya? Diajak teman-temannya berjoget. Sambung bojo loro, oke. Asal. Kurangi aku
Weh, piye? Urung rampung. Sare jaluk bojo loro. Oh, arep nuker se, oke. Ira, asik. Eling-eling angenku mung kowe sing iso ngerteni aku iso kekuranganku. Senajan mung suaramu nyadani kowe ngucapke janji bakal mulai noni. Aku mung kowe sing paling ngerteni aku. Tepuk tangannya mana dong? Terima kasih. Sampai jam. Ayo, terima. Ayo pasukannya sini. Yang punya bojo loro. Ayo monggo. Yuk Mas Bayu bersama teman-temannya. Mas Bayu. Ayo sini. Pengen di? Gak usah pakai duit-duitan. Gak usah. Ah, gak usah ditarik, maju aja sini bareng-bareng. Mas Bayu. Abang biru lampune So, ayo. awak guru mas mikir bojo loro. Bojo sing enom Enam. jaluk pajero. Aduh, Sing tuwa jaluk cilik ketur. ora kuat aku, Nduk. Sirahmu hati sono. Adem tresno mas eko. Males aku emeliku. Yo. Mbak Ranti. Ayo. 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 Geresang iki bingung adike. Tolong dino. Kesal. Kesal. Yo, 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 yo. Tolong dino. Aduh, enak. Sing sadino. Yes. Sedino kanggo wong liya. Ya. Udah aman sama Erik. So, masih bersama Bung Cimpi. Ayo Dede Erik. So, yo. Mas Bayu, Ayo. PJB Musik. Iya. Mana yang punya bojo loro? Oke, oke. Abang biru lampune disko. Aduh. Kurang mas, Awas, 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 awas. bojo loro. Bojo sing enom jaluk pajero. Awas, le, awas, le, awas, le, minggir, minggir. Sing tuwa jaluk Honda mobil liyo.
ngono kuwi. Hei hei. Tambal ban. Sok sok. Ayo Mbak Yanti. Ayo. Untuk keluarga besar Jogopati, Amel. yuk berjoget bersama. Mas PCP Kembar. Musik. Mas Hartono. Mas Tri. Mas Tri. Ayo. Mas Tri Ceraputro. Mas Hartono. Aku Iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan. Mas Bimo. Ayo. Golek Om Hartono, ayo. duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan anak. Ayo Mas Kembar. Oh, Yang punya lagu. Sik. Mas Tri loh ini. Ini Mbak Rani mamanya mana ini? Hah? Nggak ada donatur. Tukang tambal ban. Rezekine. Asik. Asik. Nasib apik. Duit kantongan. Ayo. Wayah pesuat Matur suwun Mas Kembar. Matur suwun Rani. Ayo Tike. Asik. Boleh merapat Tike. Ayo. Aturan. Aku radine ya, Mbak. Oh, sakne to. Ari siji ki lho. Matur suwun. Mas Budi, Mas Budi. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor. Ban pecah. Awan iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Masih di Bono. Oh, yo. Mas Budi. Sik. Mana Mas Budi? Asik. Bang Wati. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek sandal duit sing halal. Penting cukup kanggo sandal lan pangan. Sok sok. Boleh tarik lagi. Heta. Asik. Oh. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Wayah apik Mas Hartono. Sobat Teta. wayah pesuat tengkuk rasa kerontong. Azu. Sok. Mas Hartono. Ayo bose sok montir to. Ayo. Matur suwun berkah barokah. Yo, yo. Cair. Matur suwun Mas Hartono. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Dor. Ono ban pecah. Awan iki mesti rezeki teko. Mas Budi, mak jedor, mak
cukup kanggo sandang lan pangan. So Eka Asik So
Gitu. Aku yo nggak mau ya. Tutuk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer ngene aku ning ngopo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku. Ayo pasukan Ibu RT. Koyo ngene rasane wong nandang
Sedaya.